Dar sih. Apa kok langsung kok lebokne HP-mu? Alah, Dik. Yo dolanan HP lho. Mergone ngene rek. Wong lek ra ndek HP repot, Dik. Lah iya, saiki kamu dolanan HP ta, Nyil? Kapan lek mau tuku? Alah. Yo wis diinginane kae. Mergo ngene lho, Dik, lek ra ndek HP ki engko lek enek Pak Menteri arep kol-kol repot. Iya lho, Nyil, aku dene iki ngono, duwe HP, jaman saiki ndak duwe HP iki piye lho, prak yo susah. Iya, Dik. Lah apa? HP-mu merek ndelok to? Isin Dik aku. Merek iki Mac ngono lho. Ya maklum, Dik, wong saiki aku ki wis belajar nabung. Regane yo murah lho, Dik. Piro regane? Mek 30 juta. Ya ampun, 30 juta. Iso kena gitu ke motor cash lho, Nyil, Dek sakmono iki. Wah, mendah ta, Dik? No, oleh Nyil, ndelok to. Aja, Dik, isin aku. Sik apik nggonmu engko. Jangan lho, Nyil. Lah awakmu lho nyapa ning kene dhewe iki? Alah, Dik, nyapon neh lho yo. Masuk nyir iki biasa ngene iki. Golek apa sing esis lho, Dik? Oh alah, Lah sampean arep nyanti to, Dik? aku ki arep tuku kupat to, Mas. Ning dilem tuku. Ning gone Mbah Min kono lho. Beh, sampean ki lek kupat nyapo dadak ning gone Mbah Min. Aku lho pinter lek gawe kupat. Ndak lho, Mas. Kowe kate iso Mas Pior lho tukang borong saiki lho. Lek blok kupat ki kecil. Wis tak boronge. Mergo ngene lho. Mas Pior pemborong antar planet. Antar planet. Berarti alien-alien ngono ki pesene ya karo sampean no? Iya no, Dek. Kabeh pesene ning aku. Ki piro, Mas, lek borong? Yo karek butuh sampean iki akeh apa ora? Yo lek akeh yo sik duit akeh, lek titik yo titik ngono lho. Piro ya? Paling yo 101 ngono lho, Mas. Wah, 101. Gampang lek kuwe wis lek 101, 150 wis. 50. Heeh. Beh, dekku 140 iki, Mas. Wah, kate iso kurang iki to, Dek. 150 ku ndek enek to. Walah, ora enek lho, wis to. Besok tak ijoli kopi ngono lho. Yus karone hidup-hidup aku ki bonus karo sampean cedhak karo aku. Wis ora apa-apa 140. Tenan? Iya. Ki kapan kok dadine? Yo kono, engko sampean ning markasku. Ngono ya. Heeh, jikone markas kono lho. Wis roh urung markas ndi? Jungko serokan tahun dhewe ta? Anu, Dek, enggak sirna krite, tak duduhi saiki ae. HP ku urung enek sinyale. Lek saiki ndak iso Nyil. Awakmu iso nggekne kupat, aku tak garap liyane ngono lho. Iya, maksudnya ngene. Kupate tak gekne. Heeh. Engko sampean moro ning markasku ning ngisor masjid kono, gitu kono ku lho, pinggir dalan nggonku. Kis dulu ya. Iya di lho ya. Ya. Tak pasrahna awakmu lho, Cok. Ya wis. Ngapusi. Jok kuwatir, aku lek gawe kupat iki gede kupatku. Wis to, isine akeh engko diwene tangga-tangga. Ya wis lek no. Heeh, Aku tak Dek. cintani ke lho, ya. Oke, Dek. Dek Darse. Dek Darse kok malah meneng nggih. Aku sedul. Lumayan. Lah burungan. Ki ngerti yo lek ngene. Apa penake iki aku ki gawe sing akeh ya lek payu. Aku ora ndang cepet kaya. Karek grajir kiri gambari. Wis dadi. Duh, kene telek iki gitu ya. Iya. Kimu kok iso katukan. Bene tapi majan golek isi kabul. Jak borong. Hop. Nyapa? Kok iso nyapo ki lho? Arep ning ndi? Walah, kok bengi lek kopatan to, Blok. Aku golek kopan nang golekne
Kae mesane lho cah nom mesane arep kopatan ra duwe kopat. Kae sapa to? Murah. Wah, ngono. Ndak ngusahakne kupate keluargane dhewe malah ngusahakne kupate wong liya. Kok iso wong liya piye to? Kae lurah lho. Wis seruh lek kae lurah. Lek apa tu wong liya? Nyuduk. Kok iso uduk ki lho? Wis seruh lek kowe iki glibet temahe lurah. Ngono kae si jenenge omah-omah iki diurusi lho. Ki aku apa ya ora ngurus gene aku ya ngurus ngono lho. Ya ngurusi ngono kae sing kok dhisikne brang ana nggrok kae lho. Wis ta. Lek ngurusi kupate lurah dhisik keri ae, sik ngenteni lulu. Timbang omah ta obrak-abrik lho. Lho, aja lho, blok omah ki isine cor. Wesi, sandane atos-atosan kuwi blok boto. Iso ngobrak-ngabrik lho. Ngi ngantem nih sampean kuwi lek. Ndak kelar aku ki. Nan ye. Wong urane ngomah bareng polahane kok panggah kaya ngono. Joku lho masalah. Neng ndi ki meng kok wis ndek nengi lho. Mau jalan-jalan jogging ben supaya diet. Ora usah diguyu. Ora. Jawane ben supaya bojone iki iso trima langsing kaya mbiyen, kaya lamun nguber-nguber kae ben ra nguber-nguber wong liya neh. Sik to sing ngomong ndak trima ku lho sapa? Aku ora bahas kuwi lho, Blok. Lah ngono kok ndak trima nyatu arep neh, ha wis loro barang. Ngono ki wong wedok malih pekawuh ya. Bojoku ki kok panggah kurange apa mergo aku kurang perawatan, kurang piye. Mangkane lulu. Dramain kok. Lulu ki sing kari-kari ki malah manut karo aku ora kaya kowe nesu terus. Lek ning ngarepmu manut, lek ning mburi aku roh perasaane lulu ki mergo aku tau ngalami si kaya lulu kuwi. Kowe ketok ning jero ngono kowe lho. Nan ngono ya. Ya wis tak anu ae. Mesane tak golek kopat lho. Sing kok mesakne keluargamu apa wong liya? Engko bar golek kopat rono langsung tak go mulih yo yo kan luwih akeh ning kene iki apik-apik tak go mulih daripada tawene kono panggan. Kena tenan lho aku kok apusi. Lah iya lek kena nyapa kok nesu-nesu ade ngono lho iki. Aku ki ndak nesu mek darah tinggi. Oh. Dulu lho semut sak menumbani kalau nang omahmu kok sapone apa ora kae, Mang? Padahal aku ki pinter lho, iku kampusan neh lho. Gelap. Hai, Pak. Tak selang kok tuan banyak romantis na yu. Romantis gondolmu amblek kuwi. Piye to ya? Ora usah ngentai alias nyemoni. Ngemoni piye? Aku lho roh dhewe. Kok mesti lek nganyelne wong to kowe iki ki? Piye to yu wong di semantane romantis anu no nganyel. Iki ki ndak romantis, iki ngono darah tinggi buta timun harus mongko roh ora iki. Jan lu to arep main ayu. Ndak doyan kuwi malah ning teng loro. Lho piye to? Aku ki mau teng loro tak bani malah mari ya. Kudu urusanku lek masalah tengmu, ngurusi tengku dhewe ora kuat. Mari kok. Nyerenek ne yu. Ora enak wonge ngapa? Biasa, apa bisnis? Bes aja mek bisnis ae Ren. Kaya kesel ngrungokne lamu bisnis ki. Paling ora bisnismu paling yo ndak genah kuwi. Kok ora genah piye to yu? Iki siji kok. Sejene piye nah? Wah. Sejene sing diingi ngapusi kono, sing gener ngapusi kono. Nyapa kok ngapusi? Ku lek unyil sing ngapusi, aku ora no ki pitung tenanan aku lek gorapan. Ora enak wonge. Nang iki yo. Ya kowe takok aku terus aku takok sapa? Wong kuwi iki untuk keluargaku. Dekno anak buahmu to yu. Kowe ngongkon aku kon goleki unyil pior. Ya anak buahmu sop. Lah anak buahmu terus apa hubungane kok kon golekne unyil? Bek menawa nek mburi apa turu nek kandang. Ora enek, aku ki ora wong pikun aja to tuwek. Ora ning kene wong embo ning diparani. Pomo nek kene aku pa yo ora sah tekok to yu leke unyil ke unyil. Jenenge nek kene ra aku ora tekok. Kok pendak ngengkel. Beh, aja marai darah tinggi ya, Ren. Bojoku kemang wis marai darah tinggi, kowe arepe marai darah tinggi neh.
Lek sampai aku engko darah tinggi sing golekne tombo sapa? Alah tenang. Tonggo gundik itu darah dawur to yu. Tambane penak. Ya apa? Bacok sikile. Nyoloni aku kowe. Wah, ora aturan blas. Nek sing pokro urip iki. Piye lah, aku sudah ndak olahraga kaku tanganku ki. Ingkono ke iso dia tenan apa ora ya? Wis anono malah terencem kabeh. Tapi engko lara diet, bojoku engko panggah nguber-nguber wong ae, panggah kurang-kurang terus. Bardolan nek ndi, Bu? Koyane urung mahku ki. Wong jarene arep nggekne kupat lho. Gek aku ora iso nggae kupat. Bardolo sik turu Bu Lurah. Bangkong paling. Alah. Ki sampean ki nyapa lho nek kene? Piye to jane? Ngerti apa ora takoni iki bojo sae. Sampean nggo HP ndak, Bu? Ora nggawa ya aku. Belek nggawa tak kon nelpon Bardolon lho, timbang aku komorane ngomah. Enek blorong sitok kae. Blorong. Sopo lho sing kok maksud blorong ki? Eleh. Yuyu cemplok kae lho. Lek iki untuk blorong lho, Bu. Lah apa lho? Lampir. Lek lampir ku ki yu cemplok biasanya nyelok aku lho, Bu. Terus nanu apa ya? Grandong. Nah, pokok sing serem-serem ngene. Oh, grandong lho, pantes. Oleh kadung nesu yo ngene-ngene kok. Oh, nyoblos nomor 1 ngono apa piye? Yo karepe ben dhuwur dhewe ngono lek Bu. Yo jenenge yo cempluk nomor 1 yo panggah ngene-ngene. Mosok yo ngene, lek ngene plak yo aku. Terus aku sampeyan ngene-ngene ya, Bu ya. Yo lek kuwi sing penting yo cempluk setuju lek aku ngono manut. Yo ngono yo garek sampean lho, Bu. Ngono yo karo ewang ngono lho. Lek ngewangi apa sik kurang, genahno aku pilih ditinggal ning pinggir dalan mek arep nemoni sampean kok mosok sik kurang. Yo sing ngene yo cempluk lho, ora sing ngene bardolo. Angel. Ora lho, Bu, lek angel kuwi iki. Pokok sampean ki gelem usaha ya to. Usahane aku karo bardolo ki piye ben ambre yo cempluk kuwi iki luluh. Anu, Bu, sampean bingung kok iso dadi sing keloro terus yo cempluk ngoleh iki piye? Halah kok dadak takok ya padha ae aku biyen jadi labrak lho kan. Lah mosok to? Kok sik tekok kena kene iki nglakoni kok Oh, lah terus sampean piye? Ya aku ngahingi, nek ya panggah ae. Oh, alah. Berarti yo cempluk yo bakal luluh pada waktunya no ya. Ya pasti luluh tapi iki yo nek saiki ketarane rada angel. Lho piye yo ben ambre penakne? Apa tak sogok panganan apa buah apa piye kan senengane kan semongko to kan dare kan rada ngene kuwi mang. Masalahe sing marai ngene iki ya sampean kuwi mosok arep kok sogok semongko. Jane sogoken Pak wedhus ae ben ndang. Tapi yo aja lah ya Mbak Yuku lho kae. Ndah yo. Yo mesakne lek renek kae iki yo renek sing gare greget-greget ngono lho. Tapi yo kadang yo nganyel lho. Lek kadung ngene-ngene ora kena diselak. Wih iki ngene. Ngono wisan. Mosok sampean gini yo di ngene-ngene to. Nemen lho malan karo ngene-ngene sakar dikaploki barang. Lek sampean ngono paling sik sak menene. Heeh. Lek karo aku ora tau ngaplok ya apa urung ya? Tapi nek sing seru neh tak critani. Piye Bu? Biyen sing rabene akor Bartolo yo cempluk dhewe lho. Lah mosok yo cempluk gelem rabekne to? Domongi masuk sampean ra percaya sing lakoni aku yo cempluk wing rabekne akor Bartolo. Biyen ra oleh-oleh lho saiki buktine aku yo dadi sing keloro panggan. Oh alah, berarti yo cempluk iki ngono kuwi ya. Ya mungkin saiki iki sampean seneng fase-fase sing ditukari lah. Yo paling. Tapi sampean koyo cempluk yo bakal ngono karo aku. Lah kae lho wonge. Lah ngono jarimu kok turu to, Bu? Bisa iki berarti stangi. Dia to, Mas.
Jadi yo biasa no arep golek kopatno. Karone lho dintene kok suwi men. Jarene ape dikene ku. Nyaman ngene-ngene. Rek ning ndi? Ora lek kena mah kidul karo ngidul. Jare baru golek kopat aja sarep ngidul iki lha mulah malih. Wong lanang iki dicekel omongane lho. Oke. Mbak lurah lho. Nyapa nguli aku. Lah jarene arep mau gene kupat. Kopat seneng omahe ora ngeneng sarep golekne wong. Walah bocah ki tel terok yo jemplok ngono to. Ora lho aku iki mek gur ngomong dhewe ngomong karo motor iki lho. Nan ye. Nan ye. Ora ngono lho. Aku kan yo ora pamit jemplok metu ngono ae aku tas tangi terus. Dilekno ku pisan, lek tuku rasa titik-titik tuku akeh pisan. Mau jelas. Dah yo. Iya, itu sing ngene acara apa iki kok awar cahaya. Sering sing apa? Oh, ora enak ya, Bu? Heeh. Kok kepo ki nyapet to bareng toko-toko kok kepo. Utusane wong wedok iki wong lanang rasa ngrungokne. Lah iya. Kowe iki bojoku lho. Kok iso ubuk? Lah terus iki. Iya. Iya bulurah ngono iki. Napa lho? Dome bulurah goleki bar dolo. Aku sida mau gene kupat ora ta, Bar? Sida lho. Lah iya ayo lho. Jak kula karo bulurah. Kok ngene iki cemplok aja lho. Aku ki yo meneh lho, mosok yo tak omongne, lek tak omongne malah dadi pertikaian. Kira tekok kira lek dok. Nglulune cemplok biyen tau ya. Lah wis tamat aku ceritane ya. Heeh. Oh, kamu ceritane kuwi. Lah apa neh sing dibahas temane ya Panggah? Kuwi terasa Walah, kok sabar. Wis nasib. Yo minangka ngono kuwi, dadi sampean yo malih sehat, rezekine lancar ngono lho. amin. Nah ora. Nah, Ini lek ijaban jane yo ketok lek wibawa. Bila awake dhewe iki menyesuaikan ya, Bu. iya lho, Bu. Hah? Sitae guru, sitae bulurah wae kowe kan bu guru, iki kan bulurah ngono lho. Kayak Bu Blorong, Bu apa ki mau? Bu Grandong, Bu Grandong. Sopo ku? Sopo? Sopo Mang? Eleh. Ya istri kesayanganmu kae lho. Oh cemplok nang. Kowe ngono-ngono kan yo Desi iki metune yo saka kae lho. Iya lho. Ndak oleh saling ya sing sabar ngadepi gaya. Dia iki lho malih sabar ngadepi cemplok. Biyen yo sing ngono kuwi. Oh, wis mulai. Man, Mulih. iki aku sida mau kene kupat apa ora? Lek ra ngono aku ya tak tuku ning ngene sapa miren apa unyil apa sapa ngono lho. Oh, Dituku me lek kadenan ngono lek. ngomong ngomong. Lah iya lek ngono tak tuku ae lho. Sekto. Lho, kula nesu. Sebagai sampean biyen ngono kan. Ya piye carane ngono lho. Lah biyen ngene lho carane, jelekno. Ya terus iki. Ben kene ae. Wis kulino sampeyan tak tinggal iki. Iki kok karo sampean iki wis sanggup ditinggal ngono kae lho. Lah ya, Itu ki wae lho jeneng kene ae. sudah gampang. Hati-hati lo, jangan sampai berat. Iya iya. Kita masuk ke bagian ae. Gampang. Aku bisa loh, Bu. Oke, siap. Hati-hati. Ngene lah rawang lembar jembar dodone niki prak ya pegel mendino. Bojoku gandeng wong liya untuk bojone. Cari tempat lain saja. Keras kebiat itu banget. Mikir bojo. Mas Menteri, aku njaluk duit 100 triliun. Umpama nih. Ya apa lho, Nyil? Kowe tak jawab.
biasa. Wong saiki ki wong pemborong iki yo. Nek ndak ndek HP yo masaku kurang jos ngono lho. HP apa lho kuwi? Wah, kok palah tekok tuh ya HP tenan ngene iki regane larang, Bul. Jale mbok ndelok aku. Aja engko lecet. Lah karo kanca yang mbok join koyo ngono to Nyil. Lah, awakmu enggak nutut lek musuh aku. Iman lek lecet kok. Koyo duwe dhewe ta yo. Lah piye? Padha yo duwe tenan aku. Lendang kok ndelok. Iman. Engko tak kei nomor dasi. Ora sah kok kei aku wis cepet. Ini lurah rong duwe to? Lurah ya urung Lah aku. iya. Wis sing warung kopi etan kono apa duwe? Urung to? Sing wong bayane apa, Bro? Diomongi yo. Lek aku urung duwe, Bro. Lah iya makane ndelok. Tapi Iman. Lecet ki rego larang ora kok tuku. Iki kira lho regane iki. Ya kisaran 30-an juta, 20 juta. 20 juta. Model mau inta itu. Wes ngene lho ketimbang mek umek kae. Kowe tak kayak manjingan gelem apa ora? Manjingan apa neh kuwi? Ge arep kok bayar cek neh aku ge. Lah kowe arep apa piye tak bayar cek. Tapi ngene, cek iki saiki gak sembarangan lho. Ndak sembarang piye to. Kowe saiki cek kuwi ini Bang Swiss. Swiss. Iya Swiss. Panganan opo lho Swiss ki? Aramu lek kowe kira wong ra modern, Bun. Cok, modern jere. Wong mbok sing modern titik ngono lho. Swiss ki kono lho, adoh kono. Wis tau rono. Urung jane. Ngono ndudohi lho. Kuwi manjingane piye kuwi? Ngene lho ki mengko wae. Manjingane iki gawe kupat. Kayak kopat. Pesenan 100 biji. Terus lek bahan endi? Ya lek kuwi terserah awakmu wis ngene. Enek dana 40.000, golek Janur. Kok 40.000 lho Nyil? Wong menek kambil iki anggere totane nyawa sampe celurut ceblok dhisik ndase rak bongko iya to lek wonge. Iya ritek, tapi lek burungane sakmono terus kowe njaluk sepiro neh. Jule nek 100 tak nyangi Nyil. Beh, lek kuwi ndek enek bul 100. Enek yo mek 40. Tenan bul 40. Ngene iki lho wong duwe akeh iki ndut angel iki. Enek 40. Ya kuwi. Iki prak yo ngene bul pemborong iki. Borong ngene arep Borong arep apa ki yo paling ndak ki yo paron nek jenenge borong bareng ki. lek paron ndak iki duwe utuh bol. Aku ndak ndek duit pecah, ndak ndek ketan loro. Lah dadi iki piye lek nugel kan ndak kena. Nah, ngene lho, tak dadi awakmu. ora ngene tak warek. Iki dhisik tak ijolne. Merkanane aku ora karo iki wis ndak patek percaya. Ngono lho. Ade iso ndak percaya gini bayaran yo trep lho bol. Trep apa wong cek ora nek cairne ngono kok. Ngono ki ora kesel nganggur aku. Jadi bahkan ndak kena lho. Coba sentot. Untung ra dibajar Pak lo kayak gini. Lah iki aja malah cocot. Lah ya iki tak ijolne engko lek wis tak ijolne engko awakmu. Iya, ijolno tapi tenan lho, susuke. Kok susuke berarti ya kurang 20.000 lho Nyil. Nyapa iso kurang 20.000? Hitung duitmu piro? 140 to? Heeh. Berarti lek 70 eding engko aku kurang 20.000. Ngono lho. Iki pecah dadi sekitan loro. Heeh. Kowe engko berarti rene 50. Heeh. Oh iya. Halus gelaku, maklum, kakean pikiran lemborong kakean. Nah, lek ngene kan pitunge engko genah. Saiki aku tak golek bahane, ngono lho. Oke, siap. Jane ndelok HP-mu. Ojo, iki kok lek lecet. Kek anu. Alah sik to ndelok dulu. Kok angel HP ngene. Man. Kok ndelok gitu Wong ada HP ngene, aku yo pengen telepon lho ngene. Bah, ojo to aku isin aku. Iki HP apa lho iki? Kuwi Mac ngono lho judule. Oh, alah GL Max. Udu kuwi. Lha terus apa Pro Max? Udu kuwi lek sing kangge tengkae. Nek kamerane ngene iki
Pro Max. Ngono ta nyil iki. Lah, yo kuwi lho, Mac lho. Terus iki carane ngempakne piye lho nyil? Jan wong iki lek kurang modern, kurang ngerti teknologi yo kaya awakmu kuwi lho, Bol. Ya teknologi ya iki terus iki carane ngempakne piye to nyil? Aku yo bingung, Bol iki nek telek iki malahan. Ya terus iki tombole ndi tombole? Lah aku yo bingung Bol kene iki. Omongane nek sebitan kayu dajek ngene wis to nyil. Iya to iki, Cot. HP ku. Ora ngerti lek kancane wis modern HP. Belecet. Ayo. Nyapa ya biyen lek wong cedhek karo wong wedok ngono aku nesu-nesu. Cedhek karo mindul ngono aku yo bengok-bengok. Nukari. Lek saiki. Saiki kok malah los manut ngono nyapa ya? Nah malah saiki lho. Dicempluk sing bendina nukari bardolo. Karena dicempluk ki lho yo nyapo, pangan nukari bardolo wae. Wae mbok yo bene ngono ae kaya aku ngene iki los manut dadi wong wedok iki. Wong wedok iki lek manut karo lanang tak kewajiban. Tapi nyapo yo cempluk kok bendina mek tukaran nek karo bardolo. Kalau dene wis njulur barang kok enggak kurang. Nyapa kayak bu guru guyang-guyu iki. Katanya lagi bahagia. Terus sih arep duwe bojo piro? Karo dene wis saya tuwek kayak wis duwe loro lho. Kok kaya kuat-kuat to Bardolo. Bu. Duh. Sama susu ta, Mbak? Kurang sik tas. Lah aku kok kono ngeten sama nak guyang-guyu dhewe katanya lagi bahagia ta? Yo rajane Mbak lek bahagia. Ndak bahagia guyang-guyu dhewe, gek dhewean. Lah ya arep nyapo? Mungkin jawabku ki anu lho. Membayangkan sesuatu ngono. Apa lho, Bu? Malah ya urusan keluarga, Mbak. Wah, tapi ketake yang guyang-guyu paling ya bahagia lho. Ya, titik enek bahagiane, titik enek susahe. Iya, Mbak, jenenge urip kok ya. Aku ki rene mengarep jalan-jalan lho, Mbak. Karepku arep diet. Wong lanang ki demene sing ngene iki lho, Bu. Mosok to, Mbak? Iya. Masa aku abot gek ambekan sesek ngono lho lek rada lemu iki. Ya ancen, Bu. Nek wong lanang jaman saiki ki sapa to ndak demen karo wedok gemoy, punel ngono lho. Kok iso-iso ae sebenarnya, Mbak. Aku tak takon ya, oleh ora? Oleh bulos. Takon apa to? Apa to sih? Saman ki tak sawang kok bahagia ngono. Padahal saman ki lho ya ndak dibojo. Urip yo wis ngono-ngono ae. Sik open-open wong tuwa, tapi tak sawang saman ki kok bahagia nemen ki rahasiane opo? Waduh. Ngene lho, Bu. Kabeh sing sampean omongne kemangke ndek enek sangkut paute karo kebahagiaan. Mergo kebahagiaan kuwi teko saka njero nek dhewe. Wo, pancen bener Mbak omongane sampean. Mbak. Ngomong-ngomong sampean biyen tau cedhek karo bojoku to? Aku tau krungu lho. Oh alah, heeh Bu, tapi kuwi wis mbiyen banget to, Bu. Tak durunge kenal sampean adoh.
Sing sampai digone kantor polisi barang to. Oh, Bu. Tapi kuwi kan wis biyen to, Bu. Iya, Mbak. Kuwi mek pengen tekok lho. Iya, soalnya kalau mek jarene iki ya urung pasti ngono ya. Penak kan tekok langsung ben genah ya to. Lha iki meng kok denguaran sampean dhewe lho bojone sampean ning ndi lho? Alah mbok ora ngerti nggone aku, Mbak ora arep nututi bendino. Paling ya mais calone lek Mbak. Calone? Apa sing jarene bulur aku kuwi to, Bu? Aku mek jarene sih. Lah wis entan ana Mbak. Nah, ngono ku lho Bu mbare. Lah mbiyen lho karo aku, tapi saiki lho cedeke karo sapa? Ngono iki lho Mbak cempluk pangga ya nesu karo aku. Oh. Lek yo cempluk piye wis ngono kuwi lho Mbak, wis rasa kok rungokne aja yo wis rada emosi ngono lho, wis maklum ngono. Iya sih jane. Oma aku dingonakne jane aku ya nesu. Tapi yo piye meneh? Wis saiki wis ora, Bu. Sebenarnya sampai enggak ngono lek arep didunani piye wis sampean meneng. Nah, yo kuwi lho. Piye? Mosok panggon ning kene ae sampean? Lah iya aku bingung Mbak Nendi nek no. Masa ada situ mlaku-mlaku aku. Ngene ae. Apa dhewe juga kopat? Apa ya ae? Aku yo ora oleh kopat e. Aku makan pesen unyil. Jarene sih arepe digekne. Gek dhek kan borong, gek wis tak kei dhuwit pisan. Apa dhewe ronae? Sejak kapan lho unyile borong? Sejak iki mang lho, Bu. Apa yo ngono ae ta, Mbak? Ayo timbang ning kene. Iya, enggak lho. Aku sama gendeng. Iya lho. Padahal nang ndi iki? Rono. Lah kan aku kok kono. Oh iya. Ini sama main lho. Kelas. Munyili kok cetok eram. Iki kayak penggayaan ya ini wis cair. Dan tak dong enggak lagi. Iki apa kabel ta? Sanes niki munyuk. Ingkang badhe ngerah kambil, Bu nggih. Iki ndak menek. Wong tas menek ngene kok. Lho kok jaremu kok sarepe ngerah? Munyuk. Iki ngono tas ngerah janur, Bu. Kayak omong ki sing genah to, Bol. Aku ki kurang genah piye lho, Bu. Oh ya ketok ak mini ngene. Kok nduweng ngareni. Nyapa kok dengaran biasa wis ngene iki Oh, ngono. biasa berarti ngene iki pisan. Jadi biasane Cuma handphone ngene. Kau ndi lho, Pak? Karo luluk tuan. Lek karo Bu Iva iso karo luluk piye to, Pak sampean ki? Bisa mu. Tak kita cetuan dulu awak, Bang. heeh. Lah iya critano. Lek jaremu karo luluk lek karo Bu Iva ngene kok mangga karo luluk piye to Ya iki? mengke ki aku karo Bu Lulu, terus Bardelo teko. Dadi Bardelo ki ya cetukan Bu Lulu barang ngono lho, Bol. Genah apa ora to iki? Ya genah lho, Bu, lek ora genah aku ora teko kene iki lho. Mangane jondo sae iki. Sae sampean terus. Tak tukune jalanmu. Ojo lho, Pak, iki wis pesenan lho. Eleh. Tak tukune lho, Bol. Walah, Bu, tenan ojo tenan lek iki. Iki ngono wis pesenane bosku, ngono lho. Awakmu golek eneh. Lah kok golekne, Ku Bu. golek yo garek menek lho. Karek menek iki lek nakne wong disneni lho, Bu. Sapa? Jane bot sapa ta bosmu kok era melemu bilani. Unyil. Eleh mek unyil mbok tak atasane lho. Lek iki wis cair 100 kok. Tak ijolono bar. Tenan ya. Iya, ye. Ndi 100 Iki lho. Aku ngapusi. Apa tahu aku ngapusi bubu?
Ijolane lho bar. Dalang ngidol-ngidoli remasam golek janur ki apa penak langsung ngene iki, Bu. Wong paling ngono ki yo lek ngerah ki ora talent sing duwe. Iki komai Pak Nek Siman. Memang dituku pira ta? Tuku pira? 100. Tukune 50 lho. Lho, Wis akeh wi. Apa ki remasam menek ki totoane ndak nyawa? Cita. Siman ndak bakal lagi ya. Bangkrut pisan. Iki nyapa? Yo blok nah. Aku ndak tergiur. Ndak iso tenan pokoke Pak. Iki golek janur wangel. Teplok usum wawung iki lho. Tutupin nek. Tenan iki ora oleh. Nek diomi Pak tenan liyane ya Pak ya. Bu, tenan. Golek liyane tenan iki. Nyil kan anak buahku iso dadi bosmu ki piye lho ceritane. Iki mudheke oleh burungan, kopat ngono terus kon golekne aku. Kowe iki apa? Ndak duwe kapok jane kapan lho nyil oleh burungan ki kuat sukses ngono. Lah tapi iki mung cair lho Pak Wisan. 150. Beh, kadung nyemayani wong iki ndak wani Pak. Wong ki sing tiugem iki omongane Pak. Tak joli lurah. Ndak. Oh iso dijeli aku ki lho. Lah sampean gelem apa piye? Ndak maksudnya tak joli duwite ngono lho. Wis lek duit liyane tenan Pak ya aku. Nan ye. Diomongi pakai nanje. Karo niki atik ruwentek-entek gimana arep golek kopat kuwi to. Iya lho. Wah. Lek iki sik tenan, aja tenan. Golek kopat angel Pak. Aku wis tak dhisik ya. Blok ping piro. Piye lho Pak lek aku nyampluk? Lek nyampluk ki ngene lho Pak. Kuwi ngono Bener kuwi, Bar. Nah, Lek nyamplok ki ngono lho, Bar. lek ngono ki ndak nyampluk ngono lho Aku Pak. endono bos. Atik iso. Ya wis, golek liyane. Assalamualaikum. Sama. Apa bul? Sementara golek janur angel pangan wawung. Jeneng iki jeneng acara kate anak buah iso dadi bos ki terus piye lho Lah iya ceritane. lho. Golek ana lho nyil. Udah lho di bulan. Golek ana unyil timbang iku ora nggih kupat. Mung lho salah kopat nyebul. Wis to iya sembarang. Nan ye. Ayo to ki ndang. Iku sampe ketok kopat tak buku kabeh tak. Iki piye lho. Iki kate coklat ngene barang iki. Ukuran sak wite lho. Mayan. Karya jadi harta. Ren, Ayo, kok pas men cedhak awakmu niki niki. lah aku arepe itir iki ayo. Men kok piye? Aku arep golek lulu lah, awakmu ndak papasan karo lulu. Aku kat isuk sampai yahnemu gak ngereken wong, gak ngwasi wong, ngematne pakaryan ben dadi harta. Gak roh aku. Ndaro. Lah kuwi apa kuwi? Kuwi. Ayam potong. Jaluk lah Ren. Kok iso njaluk ben aku patok sapa piye to yuyu. Lah ya maksudnya nggih apa ngono lho. Ya dijual no. Kene wong ahli berkarya biar jadi harta seperti apa harus memberikan sesuatu yang luar biasa. Delok jalirin, masa gak dal tenan. Iki iki. Betul ku. Lah kuwi kok iso to Ren nek kamu? Lah. Aku ya apa sing ra iso iki. Lek bojo tok ra iso. Awakmu selain golek bojo ra iso, omong jujur kuwi jare ya ra iso lho. Kok iso ngomong jujur ra iso lho. Jujur lah iso ta. Jujur kacang ijo lek awakmu ki. Bubur kayu. Kok apik to Ren? Gitu ki. Hasil karyaku jelas apik. Mau tuku prama olah le to amok kabeh ki engko melahan. Oh, ala wong jenenge takok. Bakul ki ora oleh judas, sing judas ben wong wedok ae, lek wong lanang ora oleh judas. Oleh ae lek bakul ora judes dimek-mek tok ora dituku rugi. Jadi Dang. ya butuh aku. Ki pira kuwi sak? Sak ambyol iki
50.000 yo. Delok ta Ren, jenenge didelok ya dek. Tak udarne, gil tak udarne. Tidak kenalen iki. Kuwi sak isine apa ora Ren? Enak isine. Deh, beneran nek aku rasa masak ndek kene nek 5.000 ta. Kok 5.000 piye? Sitok 5.000. Kok ada larang mentor Ren. 2.000 wis 2.000. Kuwi sak isine ya. Yo, Ndelok sere. carane kan nek kene to sampean njeluk tak isine ta. Heeh. Tak isine lemah Kok niku. suwi men ta? Kok kupat kok njeluk sak isine rumasane apa. Umpama aja gampang darah tinggi lah awakmu ki bakul sing sabar. Ora aku ora tau darah tinggi ya. Dur titik tak durne dhewe. Pakde, gak kupat. Kuwi kok tawani kupat tapi yo pantes. Sing butuh wong tuwek-tuwek ku lho, sing asar-asen gawe lek wong nom-nom bisane malah gawe dhewe. Kene aku nom kok ora gawe dhewe. Lumoh. Ora lumuh Ren, mergo bojoku ki lagi enek bisnis mangkane urung kok bergawe kupat. Lah bisnis e Paham Iya. rasa mau omongnya aku sapal bisnis Pak Loy. Ya aku ya api-api yo loro lho. Loro 50 ki. Ora ora ngombyok lho. sik ta Ren. Iki ki lamu modal ki jane apa lho atik iso Loh, loh, loh. larang men ki. Kok iso modal apa larang men. Aman roh manggone janur ki nek ndi roh ora? Ero Nek ndi? ning web. Wite dur pon Dek. Ya nek sing tergantung lah. Lah, kuwi sejene tuku bayar to, menek dhewe. Resikone nyawa rumasane. Ki kuwi sing kok penek. Nek sapa mesti nek nyolong dhewe ra paitan. Apal aku? Ora paitan piye tuku aja ora paitan. Emang tak 300 swidak janure tok ae. Yo, ki koyo ngene atik 300 swidak men. Anu Akeh mang yu. berhubung Tak- tak borong aja kenyehae. Iki loro ki umpama selawe ndak oleh to. Ora oleh. Tak dole liya. Wong Wah. aku dijipuk kae mang rong truk kae tak ombyok kuwi 30 ya men tak kei murah kok. Walah Ren, Loro oleh. 50 ngono. Oleh awung kuwi gaene ben ngaku ngono kok. Alah. Kuwi gaene ngapusi aku ya kowe iki tuku tanggung jawab. Paling tidak balas budi ngono lah. Budi ra melu ki mang wonge repot. Wis tau aja larang-larang. Bakul ki lek Yu kupat yu. Bablas ae. golek langganan pertama iki ya murah ae lho Ren. Ndang 50 wi murah pisan. Kelarangan iki selawe. Dole didi. Nek larang tak dole ora didi. Wong-wong lho tukune 30 sampean kek selawe kok dadak bangga ngenyang ae. Walah kok ora meno. Lho ram piye wong? Sejene ngono wong bojone juragan gedhe. Bojone bakale telu kok sok ngenyang. Aja ngomong nih bab bojo telu timbangan tak. Ndang ki lho tukunen aku gak mong liyane kok. Tapi aku ora nggo duit lho Ren. Ya utang ra apa-apa tak ambirani sesuk. Oleh tenan. Oleh lho, Pak. Selawe ya. Iya. Rawe sitok lek loro 50 yu. Walah. Wis anu. Tapi kuwi ndak roh lulu tenan ta? Diomong aku kat isuk ngemput iki tak kirim sak truk ora roh wong blas aku. Bar aku ki rencana arep goleki lulu kok terus oleh malah mek kupat iki. Lho, kowe engko mok gowo ngene karo ngene no. Loro kupat ki marani Bu Guru Dewi panggone nek ndi ngono. Gendeng bos ya yo sakno. Domong ya. Utang ya. Yo. Matur suwun. Nggih. Alhamdulillah. Diternya ndi iki? Kok kono kae urung. Jenenge bekecot mung lho. Kon golek janur kok suwine kok eram. Genah wis sore kaya ngene, janur selak jikuk kok. Jane niat apa ora wis diwehi duit barang. Enten sampe kulupan wong. Ucel. Meneng ae to. Beh. Tak kira kowe mengke wis dimasak wong sak kampung ngebul. Iki ndungakne apa piye to, Nyil? Lah ra ndungane wong tak kira lek janur le mu nyolong. Kowe iki aja nyaku tamu iki. Aku lek blok janur ini kintalan tamu iki. Tanduran mbokku kambil iki akeh. Lah ngono aku ora tau kok jak degan. Lah ya iman kok enake kok mek karek unduwe wayah sorone ora gelem. Kanca piye ngono iki? Kowe iki karo kancamu yo
Begini. Yo ora begini ndak lho. Oke. Kowe ora begini gak apa? Pelit. Aku pelit karo kowe lho kapan. Ora bal kuwi ya kancaku. Terus ayo digawe. Ora mek ngono iki selak sore kowe jiko darse piye, Jal? Dipek tanggunganmu to pisan gawe iki. Masalah ngene, Bul. Tanggung aku iki tanggung niki tanggungane pangaran wong loro. Adik panggaku ae to nyil wis menek golek aku. Terus saiki gawe yo sak aku neh. Lah terus piye? Jajal yo. Wes. Buka kongen malah kadung nomor dhuwit ini yo isin aku. Endi duwitmu? Iya kowe ngiling-ngiling dhuwit ndi? Emang lemu mecahne. Kok eling wae. Nah, Baru. weh. Udu iki Sarehno iki sak gaene, berarti aku satu nek ndak sakan gaene, yo sawakmu 50 titik, tapi aku ora ngewangi gawe. ati iso ngono to, Bul. Lah piye iki kerjaku malih dobel lho, Nyil. Kowe arep minteri aku kowe. Minter iki lah wong aku pemboronge. Bagi aku titik men. Lah sing gawe kok apa piye tak bagi 50, sing 20 rene. Wah, iya banggae wangan oke. Wis aku ikhlas leno kowe. Nah, yo ngono to. Dadi pemborong aku iki kate yo malah bagian titik. Yo kadang ngomborong yo oleh badi akeh, kadang yo rugi barang ngono kuwi lho, Nyil. Yo biasane pemborong iki yo hasil terus. Kan yo panghasil iki. Iki piye carane? Wis ndak iso neh to, Nyil. Aku urung tau belajar lho, Bul. Iki neh. Iki kok pate tak gentenane. Iki wis karek tak aku tok iso. Lah iya tak tukune. Iki kenanku dhewe, arep tak nggih dhewe sing dijual sudah habis. Elah, aku iki padine arep ngentol lho bar. Kok ngentol apa lebu? Ya ku lho asine arep mok dolarang to. Lah nyapa? Wis sak mriki menggawa ya rasa nggawa aku arep mlaku ra patek ketok. Nggone akeh. Elah penek bar dole omonganmu ngono ren. Lah. Pas saiki nek bar dole gak kaya ndingi bubu. Tenan ye. Mbara. Ora pernah tak tuku. Iki tak nggih dhewe, Pak lho. Dolen lho ren. Aku wis kesel adol peh nampani dhuwit kate isuk. Ya. Ora mene sombong iki dhuwit piro. Ora kok sombong ngono Pak lho. Saking demene hasil karyaku laku banyak. Ngono lho. Iki arep tak nggih dhewe kok dadakno. Pesen unyil lek nang golek unyil. Nyapa kuyu? Ora apa-apa. Lah wong unyil nulis ra jigo sok gawe kupat. Iso saya dadi balkasti kuwi to bunder apik no. Apik-apik Pak lho. Langka kupate. Iya jane. Lho kamu yo ora enak aku isih butuh. Lah aku ya butuh Pak lho. Menggawe neh lho ren. Iki ne lho bahane Bu sing angel jan. Lah wis piro lek no regane? Gayone piro kuwi? Lek masalah harga gampang, aku ora oleh pandangan bahane Pak lho. Duwine sampean piro to? Loro lho bar. Ini Pak lho. Cuma nggih sapa to, Pak lho? Yo wis ta ora penting kowe teko nggih sapa-sapa ki. Lho, ora maksude iki kok mang wis tuku soalé. Aduh, kebanyakan, Bos. Lah iya lan susu ana. Kebanyakan kurangnya. Ujung-ujungnya yo bangga. Loh, Iya. lah bedaku ya ngene iki nyawang melas mengko lek ra oleh-oleh piye. Oh. Tambah 10 lho. Apa kuwi? Saya tau regane kopat kilo piro? Biasane kan aku adolku sak meniki 20, lorong niki 50. Sak reh niki darurat ra nek liyane. Lek gelem 100, lek gak gelem tak gaene dewi.
Dek larang. Lah iya. Lek sir mulak golek liyane kono Pak Lo wis ya. Saya tau ora enak lho liyane ring. Makane kuwi lek ra enek harus dengan terpaksa mengikhlaskan 100.000. Duh. Tenan ya kuwi. Duh, piye yo? Tenan no. Nah, ini lah. Assalamualaikum. Duh, kupaten deh. Iya, nih. Nah. Masa Wah, mosak. Tapi ki beresik kurang to, Bar. Yang anu aku terno balik sik lho. Kita garep sik engko awakmu golek tambane. Mas apa nih? Tak golek wingi lelek. Ya sembarang sak sermu. Pokok aku terno balik sik aku. Ayo lho ki endang. Iya sabar gini, adek wong adek ora sabaran wis lek ndek bojomu piye lho, bojomu ora ya dileput bisa sampean. Ya ora. Terus Ya penak to ndek bojo aku. tenan ya? Iya sembarang. Endang. Ojo kleng-kleng dadi wong. Ora keren. Terus mulai aku nggak golek unyil. Ya. Remas aku lek mas unyil iki. Ora enek sing gak iso gawe apa. Gawe kupat ya iso. Dadine lah apik-apik kaya ngene. Ngene iki lho, ingko ora ya ditarsi mesti pesen neh. Mas tok iki jak nyambet gawe mik ngorok karo. Tangi bol. Tangi. Ngorok Wis ready, Dik Darse. Tangi yo. Wis teko lho sing jiko anu ne. Kupat. Lah iya Kak. Sejak nyambut gawe wis ngono kuwi lho, Dik. Kabeh iki. Lho kene lho. Ada bubur barang tuh kan. Ndak ana ajakan ya, Bu? Lah kena obol. Alah, brokno lho, Bu, tuku neh. Penake lek muni. Ah, bojomu sugih-rang. Noh, bol iki dijajal lu sono ki. Aja mek lemu turu Ya wis to. Kurang sitok lho. Nah, iki lho, Seh. Iki kopat piye lho, Nyil? Lah iya, terus iki kopatmu ki sing ndi? Ya iki lho, Bu, iki ngono kopat anyaran lho, Bu, anggenmu. Iki ala unyil lho, Bu. Nah. Setanyaran ki sejak kapan kok iso bentuke kok. Lah terus saya koyo ngene iki lho ya. Eh. Iki diisi beras piro lho? Iki kopat apa, Nyil? Ya kuwi ngono. Iki ki beras ndak entek akeh, Nah. ngono lho, Bu, ngirit. Iki ki luwih irit lho. Cilik Lah, rek lho, iki. Dik. Rek iya terus lek sing ngoleh ki umpama kowe dhewe. Kayak terus sak mungil ngene iki prame samplokan, Lho, ndak tak- izin to lek dicepakne wong. Tapi mangane akeh lho, Bu, malian dek. Akeh lek iki ki dadi pangananku dhewe lho semene. Jol cilik-cilik padahal. Nek diomong iki kok nengkel. Kok nabrak motorku lho, Mas. Pak Lo. Anu kupate kurang nyil. Kok kurang piye to, Piye Pak? to? Pesen lho aku. Weh, Lek pesen yo oke. Yo oke, sik gekne lho, Pak. Iki lho gawe si Ano to. Pesen ki sapa arepan? ya sing arepe. Terus saurunge pesen kopat terus deloken ki lho gayane bocah Ya, iki. iki dadine Kopate ki lho. semene ki lho. Iki ngisi-ngisini lho semene ki kok. Iki apa Lho, irit lho, Pak lo. Irit, iki dadine irit tenan lho. Tambah sing semene. Kalau mesti irit kok nemen-nemen lho. Tak mau Pak Lo. Pak. Iki lek beras sekilo berarti dadi 200 kenean. Lah. Ngono kan irit jabul. Lah. Gawe sapa lho? Yo gayane kita berdua no. Weh, ojo kan iki pesenane didas lho. Pesenane sih lho. Nah, nek isih iki lho Pak Lo. Lha terus sampean kok awal kita dit. Ya pencak karepe lho, Pak lo. Kok isi kowe.
Lemong sampai nomor bulurah meneng aja bojone nyil. Terus aku kudu piye? Mas Baton Bu, pateni no Bu. aku mungkin saja niki jalan-jalan lho arepan arep. Jalan-jalan piye. nggo motor ya nyil. Nyapa to? Jalan-jalan iki guys skill lho, Bu. Lah ya. Terus piye rong cerita? Terus sedokan mang Mbak Darsi mang jare ndoles diet, jare wong lanang iki demenane sing anu Mbah Henol. Oh, aku lagi golek sing ndak final. Sapa? Sing tapi bodine ngene. Wis. Arep nanti sih. Lu bencak karepe lho Pak lo. Iki racun lah ngono. Lek kopat ndak anu pesen liyane kene kena. Ki kopat Tambah iki semene iki lho. anu sih. Arep pesen nang iki to. Ora sido Mas. Nah, urung mulai. Dia Teko mulai, bareng mulai. Bul. Duit kan balekne iki lho. Balik no duite. Lah sing nggowo awakmu. Lah aku golek janur iku yo tuku lho Kok nyil. iso duite sapa kok diwene? Di dhuwitku no Mas lo. Sing DP iki lho. Balekno lho lek ora Loh. sida. Kon balekne. Sik didarte iki masalah ngene sing nggo duwe wong loro. Duwe iki gondo tak nge duit iki lho nyil. Terus piye ngene iki? Wah, iya, anu Pak Lo. Utangan duit tuh Pak Lo. Lah aku karek bagian 20.000 iki. Pemborong lah aku. Tang ya Pak Lo sini. Aku tak balik ini oleh burungane Pak Lo. Alhamdulillah. Piro? 120 Pak Lo. Lah kuwi sing 20. Iki mung kabeh 140 Pak Lo. Oh, wis bano kono. Duit piro lho saya? 140 Mas. Lah domong itu nanto. Kurang 20 Pak. Kamu 120 lho. Iya Pak Lo. Kowe kita balene. Nggih. Nah, tanggung jawab. Ini tuh ya aku Bul. Lembu aku yo itu janur iki. Iku lek sampe ndak tak bayarne ora itu ketok. Lah ini mbok. Lek kopat liyane. Iki opo lho kok yo. Kowe tau urut. Ini derene mbokmu. Nah nek mbokku iki nek mbokku iki ning yo urusanmu.